Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Putri Ayumi Damayanti saking Pendidikan Bahasa Daerah A kalih ewu 17 Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta. Wekdal menika badhe ngandharaken bab upacara tradisi baritan wonten ing Dusun Dermajayan, Kecamatan Srengat, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Baritan minangka upacara tradisi tolak bala ingkang dipuntindakaken wonten ing sasi Sura dinten Jumuah Legi sabibaripun magrib déning para warga Desa Dermajayan wonten ing Praskawan Margi. Baritan menika anggadhahi ancas supados slamet wonten ing samargi-margi. Uba rampe ingkang dipun ginakaken kangge upacara tradisi baritan menika inggih menika takir plontang, takir ingkang saking tembung tatake pikir, lajeng plontang ingkang ateges ukur utawi cilaka. Takir plontang menika dipun anggadhahi pangajap mbok bilih menawi lelungan menika kanthi pikiran ingkang tatak supados boten nemahi cilaka utawi kalis ing sambikala. Lajeng wonten ing salebetipun takir plontang menika dipun isi sekul punar, tigan dadar, lajeng sambel goreng saha srundeng. Upacara tradisi baritan menika katindakaken kanthi cara kendhuri déning para warga kanthi cara nglempak wonten ing satengahing Praskawan Margi ingkang samangke dipun pangarsani déning sesepuh Desa Dermajayan. Inggih mekaten andharan saking kula, matur nuwun.